sawijining dina, Adi ujug-ujug kepengin sepeda amarga arep renan sekolah sawise PTS. Nanging, tabungane Adi ora cukup kanggo tuku sepeda sing dipengini. Banjur Adi njaluk bapak ditumbaske. Pak, kula tumbas sepeda ya. Adi matur ning bapak. Iya, nanging ning rapot kudu ana angka 9 lho ya. Bapak nimbali. Siap, Pak. Adi wis seneng banget amarga bapak gelem nukokke sepeda sing Adi pengen. Ing dina Jumat, bali sekolah, Adi balik sekolah mlaku lan nggawa rapote balik omah. Banjur, tekan omah, Adi ngerti bapak yen rapote wis dibagi. Pak, rapote wis sama angka 9 ki. Wih, pinter anak bapak. Kuwi sepedane ana ning teras ya. Matur suwun, Pak. Adi seneng. Pas Adi mangkat dolan nganggo sepeda anyar, bapake Adi niliki rapote Adi sing ana ning meja belajar Adi. Ya Allah, Adi. Bapak rada kesal lan gelo marang Adi.